panjenenganipun Sayyidina Al-Habib Thahir bin Abdullah Al-Kaf mata'an Allah biduli hayatih wa nafa'ana bi'ulumihi fitarin niku napa SMS nggih dateng sederek imam dateng masalahipun Natal kita piyambakipun ngaturi dateng sederek imam supados nangretaken dateng kawula kanten piyambakipun ugi nerangaken pinten-pinten dalil pinten-pinten hadis sing panci nerangaken bilih Natal niku kagem tiyang Islam niku boten dipun parengaken. Lah ngeten ta? Ben. Nggih. Kanten napa? Nggih. Duka mangke sampean pirsani dalil-dalile niku wong SMS kali anu. Nah, sabadane niku sedherek imam niku ndelasaken dhateng kawula nggih. Panci kula nggadah pangertosan ngeten. Sing kautak-utik nggih ingkang umum niku selami niki ingkang kathah iku ngertosi Natal niku kelayan rupi pitakenan apakah acara Natal itu termasuk ritual agama keagamaan atau tidak. Belaknya tentang singkata nek pancen masuk ritual keagamaan niku mboten angsal, tapi nek mboten masuk niku mboten nopo-nopo. Engriki nggih menawi kula angen-angen nggih. Nggih, merga napa? Kathah sebagian kanca Islam niku gadah pemanggih wong iku memperingati napa? Lahir nggih. Lahir nggih. Lahir Nabi Musa, Nabi Isa kok. Lah nabi kene-kene mosok dak oleh. Iku kula nggak ada pemikiran itu ngaten. Okay. Nopo mawon, okay. Nek pancen nopo-nopo kala wau, pancen dadosaken suatu pengakuan, okay. Dateng sesuatu, okay. Di dalam kebenarannya. Lajen ingkang nomor kali mek pancen niku minangka suatu dakwah ajak-ajak dateng riku niku yak nopo kemawon podo mawon kare hukume ngelebetno dateng urusan keagama keagamaan nopo malih mek pancen Natal niku dianggep upacara keagama sebagai contoh. Ba'di syuruhil arba'in an-nawawiyah li Sayyidina al-Imam ad-Dimyati radhiyallahu an teng mriku dipun dawuhi merga iki wis mulai digunakno sing ndak-ndak dadi kula kali sama niku mboten angsal ndamel kaya ngeten niku. Bon, cobi. Nggih. Niki. Tapi saman pirsani teng putusan-putusan Nahdlatul Ulama nggih, samanipun Sayyidina Syekh Mbah Romo Ki Hasyim Asy'ari radhiyallahu anhu wa ardhahu wa anna bi fitarin. Ngantos-ngantos tiyang damel bintalon. Napa bintalon? Dasi
Kita mergo zaman niku dasi niku mlebu saking negara barat saka penjajah Londo. Lah sing gawa niku kathah tokoh-tokoh pendeta lak ngeten ta. Dados ciri khasipun ngantos panjenenganipun ngukumi mboten angsal damel niku. Ben. Ben paham nggih, niku masalah Natal. Lajeng masalah ucapan. Napa jadi repot ungkulo kali sama niku enggak ada kanca wong tetanggan. Nggih napa mboten? Kali tiang-tiang sing manjen beda agama. Lah tepake Natalan niku dos pundi? Ing mongko sampun pinten-pinten hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kita untuk beruluk salam kepada orang selain agama Islam. Cobi ya nopo sampean. Sikep kula kali sampean ya nopo. Mek petuk kanca agamae beda niki ya nopo. Sampean mboten assalamualaikum tapi sampean ngomong selamat ya. Lho ya apa? Lah padha mawon niku ndungakno. Nggih, nyetujoni ngakoni dhateng kuwontenanipun Natal. Sing selamat iku apane? Nggih ojo maneh. Sing sampean ngawiti selamat wong tiang lintune Islam mawon Kanjeng Nabi niku pun dawuh nek sampe kono iku ulu assalamu alaikum nang awakmu jawaben assalamu alaikum boten assalamu assamu nggih wa alaikumussalam boten wa alaikumussalam ya nopo niki ayo bingung. Saman ajeng ngomong, oh karo sakanus gak wayahe. Saman dimusuhi kanca, wong kanca macam-macam. Kita napa male kadang-kadang sing liwa agama kali kula kali sampean niku mek sampean tepak riyo, pinter ngapii. Selamat ya lebaran ya. Itu ya maaf lahir batin kita. Kita. Ya. Lah begitu mereka mengadakan Natalan atau Hindu utawa Buddha ya napa kula kali sampun mboten tidak mau terpengaruh juga akan mengatakan selamat Natal iku ya napa wong saking apike kok. Ayo ya apa kira-kira jalan keluar ini ku. Jalan keluar gak butuh dalil ya, dalil iku pun sampe budek asane nggih ta ya, kurang dalil napa jalan keluar iki ya napa nggih ta. Duka niku duka leres napa mboten. Wong pancen kita kedah sae napa malih nek pancen niat dakwah ndudukno nek Islam iku toleransi. Tapi ya napa ya napa kula kali sampean selamat aja disalakno dening Gusti Allah. Ya nek sampean petuk kaya ngeten mek menawa bener. Nggih sampean dongakno mawon aja ucap selamat Natal aja. Nggih sampean dongakno. Oke. Okay. Wah, semoga mendapat petunjuk dari Allah. Lho, gak salah ta. Nggih napa mboten? Nggih. Nggih, padha kali dungane pun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam melihat orang kafir Quraisy bagaimana menyakiti para sahabat. Rasulullah tidak sakit hati, tidak apa-apa. Malah Rasulullah mempunyai alasan sendiri, fa innahum la ya'lamun. Mereka belum ngerti kok. Berilah mereka Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Berilah mereka petunjuk. Ya, agar mereka tahu. Kelak. Aja kon salakno. Rasulullah menduakan suatu hidayah. Niki. Nggih. Niki. Malah mek sing donga alus malih benten. Biar dia sekarang tidak mau mengikuti kita, kata Rasulullah. Semoga anaknya. Kalau anaknya tidak, semoga cucunya. Dari halus dan lembutnya akhlak Rasulullah. Jadi, kalau ketemu dengan orang yang lain.